Satya Maya Saweko Yogata Sekar Budaya Nusantara. Anggelar ngamprehan babar Lutaya ngembang rembaka Leluhuring kang rasa mulya Rasa sejati jatine bangsa Kapribaden kang Pancasila Sajiwa rasa manunggal setya Wahana sekar budaya Nusantara Amurwa Kanda. Kapribaden kang Pancasila sajiwa rasa manunggal setya wahana sekar budaya Nusantara Amurwa Kanda kembang-kembang mati rinten ambara ati donyayi lan sanges piluhuring kagunan ati kembang-kembang cekok nuju prana prakanca gelar budaya mriki sang kembang rembaka lembrang mangar ambabar harum mangambar makar aruk kang sekar budaya Nusantara kakar puji
ibuning bangsa tangguh madeg Bayangkari lepasing warastra tangsing curiga rampak mangesti sandata wanudya bangkit krida dadya bebetenging praja tangguling bangsa mangsah madeg pandhiga Dyahwara Sri Kandi Kusuma Pancali putra Prasetya marang dharma kagunan tansah dawuh pangandika Ratu. Pun wis pitaya marang jeneng sira Kaki. Jamus kalima sada bakal tak ulungke marang jeneng sira. Nanging ora lung tinampan asta Kaki. Lho, sebabipun menapa Ratu? Jalaran jamus kalima sada iki pusaka dudu sabene pusaka. Oh inggih. Bakal tak cundhukake ana mustakanira Kaki. Nggih streken dawuh Ratu. Inggih. Srikata sanggatut kaca kinon mapak harga suta tekabira kresna sang parto maneher mamuji sakinira Kaki Prabu Brenggondani Ratu inggih kados pundi Ratu?
dawuh para ratu. Aja kongsi kagrewan. Ngaten inggih. Apa dene tindak Banges kuku tumrap Sito. Kaki Prabu Gatotkaca Kula wonten dawuh pangandika para ratu. Rehning jamus kalima sadawa sira pundi kaki. Aja kesuwen jeneng sira dumunung ana ing praja Ngamarta. Selak denrang para pepunden Pandhawa. Mula enggal sawanana Candhi Saptaarga ya Prabu. Inggih ngestaken dawuh para ratu. yang lunging gadung malengkung karasan Indo Kesulkar sumiwit warata tanpa selot warata tanpa selot Gatotkaca, Kula wonten dawuh. ana pari gawe apa dene sira suwening praja Ngamarta iki? Mundi dawuhipun Wa Prabu Puntadewa. Kula kautus kiner ngambil kawontenanipun jamus kalima sada kinarya tumbaling pangesti ing Candhi Saptaarga Bibi. Lah, ya wis entuk gawe. Sampun menika sampun kula pundi jamus kalima sada. Mila Bibi paduka monggo sekeca kemawon wonten ing negari Ngamarta kula piyambak ingkang badhe sowan wonten ing Candhi Saptaarga sampun nyuwun Mengko dhisik. pripun Banjur kesusu wae lho. mabur. Iki lho mbok disalahke dhisik lho. Inggih. Gatotkaca, Kula menawa sira arep sowan ing Saptaarga, kudu bebarengan karo pun Bibi Kaki Prabu. sesaringan mindak ngridui nglampah Bibi. Kidu kaduk kepiye to? Kula menika badhe mabur menawi kedangun kula dipun dukani pepunden kula Pandhawa. Hayang kowe mabur Bibi ya gonceng ngono lho. Lho, gonceng pripun boten saged tetep. Aja dupeh kowe iso mabur ngono lho Gatotkaca, pancen bibimu ki brondol ora bisa mabur. Dibarengi bibi ini wae kok ora gelem Gatotkaca. Kula Bibi kados pundi? Gatotkaca, Nggih, kula. yen sira ora gelem bebarengan karo bibimu Wara Srikandi suwaning Saptaarga, kepeksa Kyai Jamus kalima sada tak suwun. Tak aturake dengan Saptaarga. Kula cukengi kados pundi? Gatotkaca, Kula kowe iki ngerti sapa aku iki? pepunden kula Bibi Wara Srikandi. Lah kene ngerti yen pepunden kok wani karo pepunden. Ainggi kepepet menawi jamus dipun pundhut kula boten saged nampi. Sepisan meneh Gatotkaca. Tetep mbok cukenge. Inggih. Prajurit. Rangketen Gatotkaca.
Bondo dali dari Sang Wara Srikandhi lumepas saking kendheng tumaring hangga badal jatining wujud mustaka ene. Ya mentang langkap Wara Srikandhi jemparing lepas saking kendheng mustaka ene ndedel gayuh kantoriksa datling semah Wara Srikandhi. Sanes Bambang Irawan Kusumoden. Walang ri. Sare-sare rumiyin. Boten jeneng wirangan. Boten jeneng wirangan. Niki Ibu Dewi. Garwane Ndara Ing Pandar tepo palupi bleket-bleket mel-mel sak tulita Ndara Ayu Srikandhi kula badhe atur uninga niki nggih putrane Ndara Janaka ning mijil saking Dewi Widawati. Oh, dadi mangkono to. Inggih saking pertapan Glagah Ungu yen niku Pendhita Sidik Wacana. Ha niki nggih garwane Ndara Janaka dadi niku ibu sampeyan dhewe, Gus. Inggih. Kula pun Bambang Priyambada Kanjeng. Ya Bambang Priyambada. Ora gampang menawa sira arep ngaku putra. Apa maneh nedya suwita marang praja yen ora duwe labo-labet? Mula ya Priyambada, menawa sira pancen darah Saptawarga. Upadinen luwih dhisik Kyai Jamus Kalimasada. Ora esuk ora sore,
menawa sira bisa ngrebut baline Kyai Jamus Kalimasada saka tangane Mustaka Weni. Ingsun pribadi kang bakal nyuwanake kang sira marang Kang Rama Priyambada. Kok nyung terus? Lah kowe kalah. Ya kalah ning nyung terus gendong terus Lah kalah janjine kalah gendong kok. Ora saiki ganti bae lah. Ganti apa? Cangkriman kowe. Totane? Totane ya gendong. Pokoknya digendong, sing menang digendong. Sing kalah gendong. Lah iya. Iya. Tak kita takoni. Nah, Kowe karo Pak Lurah wingi lunga plesir, plesir weruh, numpak apa? dokar. Kayak jarane abang apa putih? Abang. Keliru. Putih. Kayane abang. Putih lah. Wis aja ngeyel. Aku kok abang. Jarane lanang apa wadon? Jarane Heeh. wadon. Lanang kepriwe lah. Ora. Lanang apa? Wadon. Loro. Kusire nganggo sarung apa kathok? Sarung. Kathok kaya gue. Mati. Ora. Kayane sarungan. Kathokan. Mati ku iki. Wong nyong ket mau diapusi terus. Iki kok Wis. wis ngopo to ya? Modar ben aku modar wis. Madhep dhisik iki kaya kodhok. Mas, kene Mas, kene. Mas. Iki mau gerang-gerang kok ora urus. Gerang-gerang sing ra urus si Bagong. Apa, Gok? Ngejak bedhekan wong tuwek dikalake terus. Ngapa kowe? Ya jenenge bedekan cangkriman. Bedekan cangkriman piye? Iya. Coba saiki nyangkrimi Pak Lurah wingi ra plesir, numpak dokar. Numpak dokar? Takon, jarane abang apa putih weruhku abang, jare putih gendong. Nah. Kowe iki aja ngakali, Go. Wong kali kepriwe? Nyong juga wis mau pingsut kalah terus gendong. Tak waleske. Matur nuwun. Gong, Apa? saiki aja musuh wong tuwa, kakangmu genti. Alah ya. Wong gareng be sing tuwa dhewe kalah pamaning Rika truk lah. Ah, ya, saiki cangkriman. Wah, oli. Petekane mung gampang tur jawabanmu mung rena loro. Apa? Iya utawa ora. Ya? Iya apa ora? Iya apa ora? Yen iya kepriwe yen ora kepriwe? Nek iya tak tutuk. Nek ora gendong. Oh, gampang ayo wis ta bedenge iya. Bagus. Wingi ketoke bojomu entuk arisan ya? Iya. Mesake truk ikine wae truk pecah no. Lho sisan gawe ngono lho. Piye? Ning ora apa-apa, mantep atiku kaya iki. Iya. Apa Ayo. maning? Anakmu ketoke melu tes ujian ya? Iya. Piye? Apa ta? Kok dilak kowe? Tutuki terus. Ayo. Ayo, menggek-menggek ambek kamu kok metu mburi barang. Si TikTok. Iya. Saiki sini Ras. Iya. Kowe wingi nyolong pitike Pak RT. Ora. Gendong. Ki anggere lucu bintang tamu tak kempakna ki lah. Oh, Ditutuki terus. Wis ngetak. Aku seksine lho, Kang. Sok sini. Jawaban dua macam. Iya utawa ora. tutuk. Ora gendong. Saiki tak ganti nyong sing takon. Iya, oke. Iya, saiki nyong tak takon. Iya takono. Wingi Rika nyolong ayam si Dharma. Apa kowe weruh? Ora. Wah, gendong gendong. mani. Kepinuk iki. Iki lho. Iki
sikilku ki lho. Ora Iya. wong tak pateni iki. Aku seksi. Seksi apa? Sing muni ora gendong. Iya, lho nyamuk ditakoni gendong kok gendong terus. Lah kowe muni ora. Aku muni Oh iya ya, yen ora digendong. Iya. Yen Iya tutuk. tutuk. Nah, ngene iki lho, Gong. Wong ki aja nang-nangan lah. Ngertenono kakangmu ki bodho, nek pancen ngerti dikandani. Ya, saiki enake tetembangan cilik. Iki ngene, Perlu Bro. kok. Kanggo pasunggatan para sutresna budaya. Iki ndudah mutiara kependhem. Alah, Apa? Lelagon dolanan sing sok aku Bagong kowe jaman cilik ditembangke saben Ya. sore kae lho. oke, dudah apa? Mutiara kependhem. Mutiara. Mutiara. Mutiara ki dudahe ora nang kene. Nang endi? Nang NTB kan. Kuwi ndeke Bu Nani ya, goblok. Ki mutiara kependam ki mung istilah kuwi. Oh, istilah. Dadi gending-gending sing gending kuno Kuno, lawas ning jane apik, Ning do lali to. do lali. Heeh. Kaya to. Kuwi gendinge blindri. Lindri arep metu buta apa? Blindri. Lho. Adang telung kati ngono kae. Lindri. Oh, Nek bindri nenone nonone nong tang metu buta. kuwi nek sing gunang pas, nek sing gunang pas nunune nong nek pas. Iya. Ana sing bonang turu ya. Kuwi lindri. Apa jenenge? Lindri. Lindri. Lindri tuh gendek ya? Nah, kuwi panganan. Ya ono gethuk Lah lindri ya ya. gendek lindri. Oh, iya, iya, Apa iya. yang takon salah? Ya ora. Nggih Pak Guru, nggih res. Ayo. Wong tembung iki pancen sok digaduk. Wah matane Bagong iki ketake kok nganu ya. Nganu apa? Iya, nusuk perasaan. Kok nusuk perasaan? Lah mata-mata ki kuwi. Lah iki jenenge apa? Mata. Lah nek tak unekke tahu nesu kena. Oh Wong iya. mata diunekke mata kok. Ning ora. Sing waras ngalah. Oh iya. Sing bener ki netra. Netrane Bagong nganti arep miyos. Lah iki saya kasar. Ning lak duwe untu. Apa? Nek ngemet jek apik aku le. Salus. Lindri, Lindri. Ana perlombaan mangan kacang iso menang tak opae. Kacange dicaruk kok nggon kacu tutuki watu sik. Nek bar diuntut dadi Iya. kok kalah. Lindri. Lindri, Mas. Dados. Lindri. Ya. Adang telung kati lawuhe asemayi ati tutul lemak. Ati engkok amat telan mataku jengkel aku dari sedang adem jangkrek tung adem jangkrek Andene gede kok sampe penake kok do lali ya. Mong Jengkrek. wis nek wis si mandek gamelan mandek iki melu mandek. Alah aja gagas Bagong aja meneh kok gamelan ditutuk, gamelan dimet gerobak iki jogeti kok. Ki cintane karo seni kaya kowe. Lah iya. Dhuwur nyong. Iya. Truk, Kok iki mau karepe piye to kok Lindri? Kuwi apa tembange wong kaliren apa ya? kok kaliren piye to? Adang nganggo lawuhe ming asemayi. Ya. Kuwi nggambarke piyayi kuno ki mangan sakanane dadi rasa panarima. Oh, mung semayi kuwi. Iya. Ngerti semayi ora? Alah, wong panganan nyong jagone. Apa? Sumayi. Alah wong Sumayi ora ngerti kok. Ngerti Apa? kowe? Apa? Kowe ngerti? Ora. Kowe ngerti? Ora. Wah iya pada. Oh alah. Tegese Lindri adang telung Piti. lawuhe asemayi ditutul amak net adiplok amak telep-lep ya toh. Ah, terus nganggo pacak gulu cake. Ya ana sing pacak gulu cangkring pocake, monggo. Pokoke manut karo kadiwasane sing gelem nampa. Nek pacak gulu cake iki tegese pacak gulu ngono kae. Kok karepe bareng wis mangan wareg terus jogetan ngono ya. Duweni rasa panarima, wetenge wareg, atine semeleh. Lah terus iso jogetan. Nah, kuwi sejatine keadilan ning ngono kuwi. Ngono to? Iya.
Dadi mula sak akeh rame iki mencari keadilan. Ora ngerti jane keadilan Keadilan digawa iki. dhewe. Oh. Iya ta? Iya. Lah durunge ngadil ning ndi? Neng rasa panarima, anggere atine nrimo, semeleh. Semeleh ki wis adil. Adil. Mula sok-sok beda. Adile Bakong karo adile Karen iki sok-sok kala masane beda. Adilku beda lah ning kene iki. Mula diwena rasa panarima. Dadi timbule saka jero ya. Nek timbule iki ya nek kemandisan kono timbul. Ngertiku. Timbul iki karepku ngene lho, Tep. Iki metune ngono lho karepku. Kok disrekal lho. Lah kok jarane ra iso trekalan kok ya piye to? Dadi wis ora caturan. Iki ngenteni Ndara karo Rama Semar sing ya. ana kuwi lho. Lah kae kledang-kledang sapa kae? Iki engko nek ning kono ditampa, wah wis enak Ndara mesti ra kundur karo pertapan ya. Iya. Heeh. ana dewa nganglang jagat Ledak-ledak terus. Walah kae. Monggo, Mah. Ya. Lho, Mah. Kok cepet men wis ketemu karo Ndara Janaka? Durung ketemu. Lho kok wis bali iki? Aduh ngene, iki mau bareng tekan kono jebul pepunden Pandhawa gawe bangun Candi Saptawarga. Suwung. Suwung Dening Saptarengga. Saptarengga sing jaga nang kono Ndara Ayu Sri Kandi. Oh, mbangun candi. Iya. Sik, Pak. Bapak Semar, Iya, aku tak matur ya, Rama. Iya, Mbok iya. menawa kena ning klira-kliriku apa sangka bodhoku. Jane bangun candi piye to mbok jane harus dikapakke. Kuwi ngene, Ger. Urehne para Pandhawa kuwi tuhu bekti karo punden kanggo mulyakake para punden sing dhisik-dhisik. Wiwit saka Manumayasa, Sekutrem, Palasara lan liyane, kuwi padha tapa brata kepengin muktakake putra wayah run tumurun. Oh, larak ngono dadi perkarane cetha sing tak semelangke. Kuwi rak apa ya? Kuwi rak kudune nek bangsa wewangunan ngono kuwi para brahmana. Ya to. Sing mangun. Sing bangun. Nek ndara-ndara kuwi Aku rak duwe kewajiban dhewe-dhewe to. Dadi antarane satriya karo brahmana kuwi kudu kewajibane dhewe-dhewe. Mergo sing tak semlangke apa? Engko nek ngantek brahmana iki ngayati kewajibane satriya, satriya ngayati kewajibane brahmana ki engko sok dumpyuk. Lah kuwi bener ceritamu. Bareng kabeh padha tindak rono, rehne kono urane sing jaga, ndilalah ana maling nyolong sing jenenge Jamus Kalimasada. Lah, kan ora. Kuwi. Piye? kenene ya ciyut lho kok bantere ra jamak lho. Mergane apa? Ora ono aling-aling. Di bantrung dal. Upamane mbok plesake kelakon ene lambe ilang. Kok lah piye? Hah? Kuwi ra cetha ana alangan. Heeh. Nek sing mbok kandhake kuwi mau ora brahmana sing wajibe Ya. Nek jaman saiki tembunge ngono kae lho ya. Ulama karo umarok kuwi kudu mlaku bebarengan. Ya. Ning anggone mlaku bebarengan yo Jejibane mligi dhewe. ya kuwi jaga Jinaka reksa reneksa aja nganti iki ngribeti kene kene ngribeti kene ra ngono sebabe ra duwe paugeran di pakem dhewe-dhewe to Kang. Bener. Nah, kuwi. Tak terusake ya nggih. Nggih. Tujune konangan Ndarayu Sri Kandi. Mau niki wujud Gatotkaca ra ngono. Konan prang-prang jebulane Ngustaka weni. Lho, anu di sing ngonangi malinge Ndara Sri Ndara Sri Kandi. Lah kok wah bangga kowe. Lho, tujune ana putri sing iso dadi senopati kaya ngono. Sing dipasrahi ta karepe? Iya. Ketentreman ta? Ha iya. Aning wong wedok iki tekane ngendi mungan? Ah ya wong wadon ki omonganane nang mburi isane mung nyambel. Aja banget-banget tok mung ngremehke karo penyanyi. Ya bojoku wadon to, Lik. Ya nang mburi nyambel nyong mulih. Lah sing maidore bojomu jarani ya sapa to? Wong kok senengane aja banget-banget tokmu ngremehke karo penyanyi putri. Ya anak dukun santet tak santet kolah. Ora mandi wong dukun saret kancaku kok. Oh iya iya. Iya. Berarti Ririka ya. Heeh, dadi
kewajibane Kyai Putri ku ora mung ana mburi tok. Dadi Kyai Putri panggon wingking kanca wingking aja ngono. Jare saiki rak hak emansipasi rak padha. Ya. Nek ngono ora nang pemimpin putri. Iya toh, pemimpin awake dhewe iki, sing mimpin awake dhewe iki ngono ya tilah pimpinan, ya menteri, ya toh, ya putri. Bar menteri dadi juragan wayang wong. Ya. Ning ra pimpinan ya. Loh. Lah pira borono sing ngopeni? Lah yen umpamane kowe ibu kowe mau ora temandang, kok arep mangan apa kaya ngono. Iya. Ah sing ngopeni. Tujune ana tangan ringan sing kaya iki matur nuwun. Ayo ngopeni dapurmu, Wis digawekna, dapurmu Dek. karo dapurku barang iki ngono to. Wis digawekna jaket, digawekna kaos, besok garis sepatu. Ah iki bro iki. Dule, Topine dereng, Bu. kowe iki kok ngarep-arep dikira aku ora. Bener. Bener kuwi, Truk. Layang digawa lunga karo Mustaka Weni. Terus saiki ndoro Nah, iki aku sowan pedhuk Ndara Sri Kandi. Aku matur nek iki putre Ndara Janaka. Arep ditampa pisau nek iso nyekel malinge mbalekake Jamus Kalimasa to. Nggih, Ndara. Ya nanging nganti seprene aku durung bisa nemokake sisik melik dununge Duratmaka. gampang goleki maling niku gampang. Loh, Gus, rumiyin ketinggalipun panjenengan rak dipun betahi. Anu sing gaib kuwi lho, gaib kuwi lho. Napa Kang Eyang rumiyin rak maringi mustika napa nika? Mustika gaib. Nah, Nggih pun priksani. ya cobi Gus. Monggo dipun Wayah begawan kok. lah anake sapa wong anakku ya? Iya. Aku iki pisan Anakmu ra ndirai ngono kok. Kene karo kene padha ngono kok. dadi ngarep burine. Ya yen mangkono bakal suntuk. Telenging kalbu pambukaning warana talen saking yen layaping aluyup Mustika gaib. Putri. Ya iki Duratmaka. Wong wadon ya malinge. Ya Mak. Putri kok nyolongan ya? Dari Mustaka Weni mau. Kulawa Semar bareng Petroan Nggih, Ndara. enten ana luwih dhisik. Ingsun bakal golek sarana. Oh nggih, nggih. Monggo Gus. Dinteni. matek mantra mimba warna sirna warnaning hambang priyembada wenteh Prabu Bumiloka. Aku semalih turun. Wah, ya ampun, wah ketok bekas Kakang. Ya aku kuwi Bumiloka kakange Mustaka Weni. Kakange maling niku wau. Iya. Wah, Apal ya. Terus Ya wis. niki ajeng goleki Mustaka Weni. Iya. Nek ana awake dhewe ra konangan. Terus Tak gendame Mustaka Weni supaya kaptono ing papan Nggih, iki. kula tak delik. Semikir. Nggih. Matek mantram sakti aji pangauban dayaning aji pangauban kang lagya miling-miling ing gegana sinedot bumi dawah kalenggang. Gunjang gandeng langit klap-klap pinuntanging alit risang maweh gandrung Kira-kira Koko Prabu dupe sekti apa piye? Nganti kaya kena welet sumiut kabuncang prahara. Banjur aku tumiba ana ing ngaresamu. Ana pare
arep gawe apa to Kakang Prabu? Kowe kuwi sing ora ngerti ing lelabuhan. Lah wong ndak belani ndak jampangi saka kaduan, bareng wis entuk gawe banjur gendring kepengin bali menyang Imoy Mantaka kuwi kepiye? Hatiku dik Mustaka Weni. Ora ngira menawa semono kaprawiraning Siadi nganti bisa ndusta Kalimasada. Lah wong ya adine Bumi Loka. Coba. Aku kepengin ngerti wujude Jamus Kalimasada kuwi kaya ngopo ya. Nuning nggih Kakang Prabu. Yo kene coba. Sukro kang bolo tumingal Menika wujudipun atampo samali lir radit wileting godon. Lho, sapa kae? Mustaka Weni. Sapa kae? para raseksa. Karepe nulis ana wong tapa lali putrane minta raga sumangga kondur ganjaranira pinangge
Inggih awit pangestu paduka Kanjeng Ibu. Kula sampun pikantuk damel. Riyo mboten? Inggih kula. Saiki jamus Kalimasada Ibu Pinto bakal Ibu suwanke ana ing Sabtu Warga Kaki. Inggih sumangga Kanjeng Ibu. Suroping pandhamu sumilak awadangi jroning pasarean nani wadana remu bakar atine wujud. Kasliring maruta maweh lega legawaning manah Dewi Mustaka eni auto datan kadya kang sinung wasis alon wijining sabda Nini Mustaka eni pun bapa Nini Dewi Mustaka eni. Kados pundi, Bapa? Rumangsa melang-melang rasaning pun bapa. Mula pun bapa tansah ngawat-ngawati jeneng sira. Jalaran wis kondang kalaka yen para Pandhawa sekti mandraguna. Nanging tak sawang sira wis isa nyidra jamus Kalimasada. Nuwun inggih, Bapa. Kula sampun pikantuk damel. Menika jamus Kalimasada sampun wonten kula, Bapa. Mula sawetara jamus tak pundhut Nini Mustaka weni. Menawi kersa Bapa guru kados mekaten sumangga kula aturaken jamus Kalimasada, Bapa. Raina kumubang yang karuna katinetrane anggo rapuh sabdaning kukila ringkani goro keketer Gus. Rene. Nggih. Dawuh napa, Den? Mapan aku durung nate srawung marang para pepunden Pandhawa. Nggih. Lan aku wedi ento Mustaka weni bakal membo para pepunden Pandhawa. Ngaten. Kula aku titip jamus Kalimasada marang jeneng Sira Witra. Ngaten, Gus. Nggih, nggih. Matur nuwun. Sampun. Matur lajengaken kula kang badhe nyelametaken. Pamit nggih, Gus. Weni. Piye priyambada? Wis ta aja mbok bacutake. Luwih becik manuta sun bondo. Saya ngewak-ewakake temen kowe priyambada. Tupeh sekti bagus ngono apa piye? Ora bisa. Aku
Jamos Kalimasada. Luwih becik jeneng sira wae sing ndak pundhut dadi garwaku ya. Lah kowe sembrono, kowe Priyambada. Wis ora susah mbacutake. Lelati marang kowe luwih becik aku mati wae Priyambada. Ngono. Ya kene-kene bakal sunlat. Ayo tanding ana iki Mustaka Weni Priyambada. Manto dadi garwaku ya wis. Ora bisa. Apa kelakon bakal ndak kirangake jeneng sira. Mara cobanan yen kowe bisa Priyambada. Sakti ciputi manah saksonani bani aji ponco isaya. Ketaman aji kendang busanane jeleh Mustaka Weni. Napakaken wis ndak wirang-wirangake Mustaka Weni. Wirangke pripun? Wong wadon kok diwirangke. Dilukari busanane. Iya. Lah saniki pundi tiyange? Ana ing sendang. Terus sedang. Kowe iki wis tuwek kok ya. Aku kemeh kepengin weruh. Kowe anggere krungu wong ra nganggo sandangan kok semrintil. Kuwi anggere ana wong tuarep seneng sedelo ya kok mesti. Parkir. Anak-anak. Iya. Terus pripun iki lah? Napa mboten mesakaken wong atis kungkung? Mesake putri kok. Iya Gareng lan Bagong. Nggih. Takonono si Mustaka Weni. Wis kapok apa? Nggih. Takoni, Kang. Karepmu apa? Jaku tulungono busanaku balekno. Oh. Klambine dibalekna. Ya iya. Kayak klambine kon balekna apa? Baleki. Kan melungi busanane kan mangsul. Iya tak balekke nanging yen gelem ndak pundhut garwa. Ya, dadi bojone ndaraku gelem apa ora? Ya wis aku manut Priyambada. Manut. Gelem. Manut. Manut kote. Iya kira luwih dis. Nggih. Delok kademen mesake. Ketan ngrasih rasa sedakep salku juga Bambang Priyambada padha sanalika bali sangkep busanane.
Ndara Priyambada gandeng Dewi Mustakaweni sampun rumaos pasrah tur urun dados garwa panjenengan baradipun sowan dhateng pepunden ingin wonten ing Saptwarga. Inggawa Semar paestake dawuh. Inggih. Ayo Yayi. Mangga, Ndara praderekaken. Pancen sing marai ora dadi perkara Kalimasada iki. Apa boyo Kalimasada iki sing bakal bisa mulyake uripku? Manut kapercayan, sapa sing kedunungan Kalimasada iki bakal bisa ngowahi uripe sing maune ora kepenak dadi kepenak. Nek yen kuat lakone, nek ora kuat lakone jarene kayak gadung mlati jerusak terus. Pak Surono iki. Ya, muga-muga Gustiku kersa tak elingake nganggo sarana jimat jamus Kalimasada. Ndara, sampun kaget, sampun kagoling penggalih ambok bilih ingkang adi darpi tirkah ingkang benten kaliyan padatan. Narapati Darma putra Myangari Dananjaya maturing Narendra Harimurti saha astengadya sananira. Yai Samyaji, para Pandhawa ketingal nawung Sungkawa. Ing mangka miturut kawontenan pambanguning candhi, ketingalipun sampun meh rampung. Lajeng wonten perkawis menapa, Yai? Duh, Koko Prabu. Yektosipun namung kirang matrapaken cunduk meru dalah mustakaning candhi. Ananging makaping-kaping para abdi Karti Praja menapa dene para undagi sami gagar wigar tanpa karya Koko Prabu. Jagat wasisaning Bathara menawi mekaten tartamtu wonten dawuh sinandhi kersanipun Gusti ingkang akarya jagat dene wonten kedadosan mekaten, Yai. Janaka nuwun kula wonten dawuh Koko Prabu. Pambanguning candhi iki kanggo apa, Yai? Nuwun ing sedya namung kepengin sanget ngluhuraken para pepunden ingkang sampun konduring kasedan jati Koko Prabu. Oh, jagat Dewa Bathara. Ancas kang kaya mau ora teges, ora bener, mung kurang bener Janaka. Awit sengkah lan darmaning satriya. Para Pandhawa pancen kinudrat nyangkul jejiban memayu hayuning bawana. Mung pama dudu jagating Pandhawa pribadi ning jagat lan bebrayan agung. Dadi ento para Pandhawa kaslak lakul kasing Brahmana ateges mingkuh saka kadarmanira, Yai. Nuwun inggih, nyuwun pangapunten Koko Prabu. Hajiku Yai para Pandhawa kabeh.
Candhi Sabarga kalangun. Merga ing kene dununging para luhur, para pepundhen ingkang sinarekake. Mula sapa wae ingkang ngakutrah ing Sabarga mesti kudu ngerti ngaji-aji mungguh dharma kasatriyaning para pepundhen ingkang wis jinempuh ing angin cinandhi ing awiyat. Tumraping putra wayah ingkang padha lali labuhan lan dharma kasatriyaning para pepundhen banjur padha tetirah utawa tetinju ana ing papan kene satemah andayani eling lan bali marang margane karahayon Yayi. Piye Yayi? Inggih, sedaya ingkang dipunandharaken dening Koko Prabu Baladewa menika angresak estu. Waduh, Koko Prabu Kresna. Inggih kados pundi Yayi? Menapa dene Koko Prabu Baladewa? Inggih, kados pundi Yayi? Sanget ing panuwun kula dene paduka sampun paring sabda tama ingkang lajeng dados kalidamar ngemutaken kalimputing rayi paduka para Pandhawa Koko Prabu. Inggih Yayi, mapan sampun dados kewajiban kula minangka kusiring para Pandhawa Yayi. Tledhak-tledhok pangandikane Risang Madu Sudana miwah Prabu Baladewa. Saduwa karya padhanging swasana ing Candhi Saptarengga Auta. Swaning Wara Sri Kandi sarya tawan tangis karya kagyating para Pandhawa. Gegono bang sumirat Adikku Yayi Sri Kandi. Nuwun kula Koko Prabu. Lungguh Kang Prayoga. Matur Kang Trawaca Yayi. Nuwun inggih mangestaken dawuh paduka Koko Prabu. Ngaturaken ketiwasan Koko Prabu. Wekdal menika praja Ngamarta kecalan Kyai Jamus Kalimasada kadosta dening Duratmaka Koko Prabu. Aku. Bocah bagus Kang Prapta ana ing Candhi Saparga. Jeneng sira iku sapa kula? Kula pun Bambang Priyambada. Atmajanipun Raden Arjuna. Ditepungake aku wakmu Prabu Kresna nata ing Dwarawati. Dene kang jumeneng sesisihmu iki ya kepernah wakmu nata ing Mandura Prabu Baladewa. Inggih. Lah banjur bocah ayu sing bebarengan lan jeneng sira iku sapa? Inggih menika Duratmakanipun Weladalah. Nuwun inggih sinuwun, kula Duratmakanipun nami kula Mustaka Weni. Mustaka Weni. Malinge iki to? Bocah ayu-ayu kok dadi maling ora to? Nanging sakmenika sampun boten Pak Sinuwun. Oh, wis kepikut ngono. Iya. Lah banjur saiki Jamus Kalimasada nang ngendi kula Priyambada? Inggih kula titipaken kaliyan Pun Petruk. Lah ra apa to? Tartamtu badhe dados dedamel perkawis menika Koko Prabu. Iya. Yayi Prabu Kresna. Kados pundi? Piye carane supaya Jamus Kalimasada enggal bali Yayi? Lajeng saking pangregen paduka Koko Prabu Baladewa kados pundi Koko Prabu? Aku. Iji. Adate iki kowe lho sebenarnya.
Kok mesti kula lho? Yo, yen pun Kakang ingkang kudu ngigwaki. Rening Pandhawa kuwi pepundhene kejaba sira Yai Kresna, Kakang Semaya kuwi kepunden Pandhawa. Ra iso to jak ketimbangan ning Klampis Ireng apa piye ngono? Inggih kados leres dawuh pangandika Paduka. Pramila mangke kula badhe sumusul dhateng Kakang Badranaya awit rampunging perkawis menika. Oh iya, bener. Yai sami aji. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Paduka sampun wasumelanging babakan menika. Sedaya karampunganing perkawis kula mangke kang badhe tanggung jawab Yai. Mekaten Koko Prabu. Nuwun. Praja Ngamarta Petruk to kowe? Kasinggihan. Kula pun Petruk. Paduka sinuwun Prabu Jayastika. Iya, aku mangerteni jeneng sira mapan negaraku kene, Lujita Tengara kene iki tetulukaning Praja Ngamarta. Milanipun kula sowan wonten kersa paduka ingkang sinuwun. Ora nate-nate jeneng sira prapta ning papan kene ngemu wigati apa Petruk? Nggih. Estunipun ngaten. Sowan kula menika badhe pados pengayoman. Pengayoman? Inggih, Kakang Patih tiwas kebeneran. Abdi saka Praja Ngamarta njaluk pangayoman ning negaraning kene. Mekaten kaluhuran. Petruk tak kandhani yo. Nggih, atus pundi? Sak temene ingsun uga bakal ngerek bendera pribadi ora nedya sowan ana ing Praja Ngamarta. Yen to kowe bakal ngabdi ning negaraku wis tiwas kebeneran. Kowe ning Ngamarta dadi abdi. Ning prajaku tak angkat dadi prajurit kowe. Napa? Prajurit? Moh. Lho. Ngopo prajurit? Tegese kepiye kowe ngayom ning prajaku ki pengen apa,
Lah saniki apik-apikan aten, nggih. Piye? Timbang sampean niku ya ratu-ratu telukan. Ya pancen. Saniki apik-apikan aten, sampeyan manglengser ke prabon, ratune kula. Jagat Dewa Bathara. Teko sembrono aturmu Petruk. Karepmu iki kepiye, he? Lah, napa mboten itu to kula niku ajeng ngrubah status hidup saya. Itu mboten kira-kira. Ya entuk ki ya entuk, nanging caramu aja kaya ngono. Pun. Aku dhewe kepengin mardika, mandiring pribadi ora den reh Praja Ngamarta. Lah kowe kok kepengin ganteni. Nggih, kula ngerti, mandiri pribadi, otonomi daerah to. Ngerti kula. Ning sampeyan sengara, mulane nek tinimbang sampeyan mengke mung dadi cacadan, negara sampeyan tak cekele, sampeyan dadi ratu wakil. Lho penak to? Petruk, pripun? Yen kena tak endhake kanthi sarananing ngaris, aja mbok bacutake karepmu, mumpung aku ora nibake pidana. Pidana napa mawon kula estokke enten bobol borote Petruk wani nanggung perkarane. Kakang pate kabeh karo Lho, perang iki. Bagus. Minggir Kakang. Berarti kan bakal ngerangket kurang foto kowe Petruk. Ayo, maju. Ayo siko. Petruk e. Dirake. Kuwi yo ngono. Jare mau teluk, nglimpe. Apa ngantem saka buri? Ayo, iya saiki. Tobat. Lho, Kawon kalah kelawan jeneng sira. Waras. Mari. Dape-dape kasetengmu terus. Lho piye to? Ngluruk kuwi mesti wis serep bobo borote mesti wani tanggung perkarane. Upama kalah wani golek pawitan meneh. Piye to? Ya yen ngono aku ngaku kalah kelawan jeneng sira. Mula prajaku ndak pasrahke kelawan jeneng sira Petruk. Lahir batin. Yo aku lahir batin. Yo. Prabu Jayastika, Iya. dina iki tetep kowe tak dadekke ratu Padil. Nek pancen kowe lahir batin ratune aku, dina iki aku bakal jumeneng ratu. Ning ngloji tengara kanthi panguwasane Jimat Jamus Kalimasada, ingsun bakal ngagem busana Kanarendran. Wis koyo nalek. Piye panyawangmu? Wis memper kaya Nalendra. Wah, Pengageme ya wis pas. cacat sithik. Kok rumangsaku kok raiku kok abote rai kok. Ya lumrah mapan ora tau nganggo Lagi- ageman kaya mangkono. Lagi sepisan iki ya? Iya. Iya. Piye prayogane? Gak atur lenggah Kang Prayoga. Oh iya. Oh, dhuwur. Wah, kudu dhuwur. Iya. Piye? Gagah ya? Gagah prakoso Sang Prabu. Iya. Yestika, Iya. lawan kabeh para prajurit kira mati para dawuh. Rene panjenengan ingsun dina iki wis ngasta keprabon ana negara Loji Tengara. Padha seksenana ingsun jejuluk Prabu Tong Tongsot ya Prabu Bel Geduel Beh.